ing dina iki ingsun marang sliramu nampa katimbalan yaiku saka Gusti Adipati Sambara supayane sowan ana ing Kadipaten Jagaraga. Pramila prajurit ana ing dina iki dina ingkang becik sowan ana ing Kadipaten Jagaraga. Ayo derek ingsun tumuju ana ing Kadipaten Jagaraga. Sing kepiye Kang? Dina iki adewe nampa timbalan saking Mas Adipati Sambara. Nanging Dimas sing kepiye? Selera apa mangateni? Yen to adewe ditimbali ana Kadipaten Jagaraga. Kulo nggih pancen mangertosi. Kadosipun wonten menapa? Aku dhewe ora ngerteni Dimas. Nanging Kang Mas Adipati utus satunggal prajurit untuk kaping 3 mertandakake apalagi sadurunge para prajurit Dimas. Kang Mas yen to kados mengaten boten usah dadak selak suwen Kang Mas. Monggo dibacot piye Kang Mas? Bacot piye Mas? Tujuane Jagaraga. Panjenengan ampun kuatos anggen kula wentah saking para prajurit. Kula kinten sedaya mboten enten ingkang kuciwani. Iya. Kena tak pitaya jeneng sira, Mas. Ananging pripun Kang Mas? Ana ing kalenggahan dina iki. Aku lan jeneng sira ana ing kalenggahan dina iki. Agung ana ing Jagaraga bakal nganakake pasyawakan agung. Ananging aku ya ora ngerteni Dik. Sejatine Kang Mas gati apa? Pangapunten dalem sewu. Sejatosipun kula nggih dereng mangertos. Kenging menapa Kanjeng Adipati nimbali kula kaliyan panjenengan. Kuwi bener Dik. Nggih. Aku dhewe ora ngerteni cek sinuwun iki ana wigati apa sing bakal dibadharake. Ngene Kang Mas. Aja selak kesuwen. Ayo tumuju wonten ing Pulo Kanjeng Adipati. Ayo
prajurit. Nggih dawuh. Sing kepiye Kang? Sedulurku apa wis mangerteni? Yen dina iki Gusti Adipati Sanggara nimbali aku supaya sowan ana ing Kadipaten Jagaraga. Padha Kang, padha. Lho, Menika leres Kakang Patih. Nyatanipun tabuh tengoro kaping 3 sampun mertandakake yen to paseban agung menika sampun wajine. yen pancen wis diwancine ingsun kepengin ngerteni ana wigati apa? Paman, Iya, piye? menika kula badhe takon panjenengan. Iya. Kula sami para prajurit menika boten mangertosi. Wonten wigatos menapa kula sadaya para prajurit ditimbali wonten ing Kadipaten Jagaraga. Ya semono uga aku, Yai. Dados panjenengan boten mangertosi. Ora ngerteni yen kaya ngono prajurit ayo suwan ana ing Gusti Adipati. Ayo. Mbak kira ya wis cukup
kahilo Adipati Jogorogo Sanggara durung duweni titikan urung duweni garwa nanging ora dadi daya pangompo wis dadi titis lan garising Gusti kang robengake sayang banget jiwa lan raga titiwan jinenggonku bakal nglerempake netra sawetara jalaran ing besok isih akeh sesanggeman nggonku ana Kadipaten Jogorogo ndak bacotake nggonku mapan sari Dipati Sanggara Kula Mustika Sari Mas. dhisik Mustika Sari Napa panjenengan boten ikut kaliyan kula to, Kang? saka ngendi kowe wong iki Kula saking Pertapan Putat Slawi, Mas. lho Kula Endang Mustika Sari. Endang Mustika Sari Injil. Sampun emot Endang Mustika Sari dok nalika semono isih cilik kandak gendong dedolanan gegojekan ana ing sakngisore wit jambu kae panjenengan boten lupa. indah pasuryamu wong ayu Kang Mas Kula sowan wonten Jogorogo. Repeki panjenengan punika. Awit inggih kula ngimuti nalika nuwun yen to panjenengan nyentep ilmu dumateng Bapak Guru. Yen to kula tasih alit punika seliramu isih eling kelawan Kakang Sanggara sak mestine nggih kula emot to Kang Mas. wani lumebana ing papan kene Endang Mustika Sari aduh kaya dene kasirat Tirta Sarindu Kang Mas, jalaran kula sowan punika kula kapang kangen kelawan pun Kakang kula kapang semono uga pun Kakang wong ayu ora nyono ora ndak kira Mustika Sari wani ngrawuh ana ing Kadipaten Jogorogo satenane ngono dadi opo Nimas sejatine mboten tansah sarta kula sowan wonten mriki awit kula gadahi raos tresna dumateng panjenengan Kang Mas. Trisno Kula tresna dumateng tenan kuwi saestu aja ngawu-ngawu kula mboten badhe rumpi lho Kang Mas. kok gek sliramu lami sing samudana Boten angin panjenengan napa nggih kersa ngimbangi tresna kula to sapa wonge kang ora bisa ngimbangi katresnaning Endang Mustika Sari panjenengan tresna kaliyan kula.
Tibes bensong beng mono goleki sing kaya ngapa kaya ngene kok ditampe kemang iki arep jambi apes temen raganing son kalau ngalih mongso pisan sumedhot rasane ati Sawan sinar Waduh, Trisno pun kakak sak guru ping langit sak lumahing bumi tresno kula kelawan panjenengan. tenang Inggih. duh wong biar kebar sorotin Gusti mangane yo seneng rasa rasa ati wong kepengin ngrasakake jembolan ragaku ora ing papan tilang paku
liring kakak. Kula tansah ngimbangi napa ingkang dados tresna jenengan ya Mas. Tenang, Saesti dinane iki dak piwiti. Ning aku yen to ing samangku. Tumekana ing putak slapi. Sliramu bakal dak lamar. Dak dadekake pangeswariya ing Jagaraga. tansah kula tunggu sama jenengan. Tenang wae. Dinane iki ya. Bebarengan kelawan pun kakak. Ya cepat dening asmara iki, Mas. Kula sisih pundi? Ning dhuwur. Oh kula Iya, dhuwur. oleh aku ning isor. Lungkrah boyoku. Nggih. Alon-alon ya diaji. Inggih, Ayo diaji. panjenengan pinanggih pinjati. Iya jeng Mustika Sari. Iya jeng Mustika Sari. Iya jeng Mustika Sari. Iya jeng Mustika Sari. Mustika Sari. Iya jeng Mustika Sari. Nyataning kowe lumebu ana ing sajroning impenku. Iya jeng Mustika Sari bakal ndak lamar oleh putra